Lagi kok saking kok. Warga karo Prabu Baladewa karo piye? Tru kowe ngapa ya? Ora usah ngomong-ngomong. Kowe pamane iku karo Yai Prabu Duryudana, Yai Prabu Baladewa, Yai Prabu Baladewa Werkudara Janaka. Karo piye? Kowe ngerti ana to mandura lho, kowe iso ngerti Prabu Baladewa. Lakon tinjung akhirat nyawamu kowe. Jalan. Aku ki bingung aku salah apa tok sengani. Bolehan nggo praktek. Wangun ya, wangun dasmu kowe. Ya ora nesu piye? Praktek kok dijotosi ora. Aku ora aku men takon mbuktekke nek aku nek nyuwara Baladewa ki wangun. Wangun. Piye? Ngerti apa ora? Iki Nata Mandura Prabu Baladewa nek Pitawasi Jalatranem Karasunut Darsana. Konjuk ngawur jenenge. Baladewa kok nganggo Darsana. Saking rapale ning sing butuh cepet ya terus. Ayo. Ayo kewani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora mikir karo tinjungake dublak tungkak cangkemmu kowe. Nggon kono kuwi lho aku senenge. Tenan yakin. Anggris Prabu Baladewa. Iya. Awan Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning Pitawasi ora mikir dublak tungkak, Tru. Tuh omah ora. Oh. Ora